Nomor loro Sido Rondo. Nggih, mangga diampun aturi. Bar kalem terus kasarno ya, Pak. Bar iku terus diinteri nggih. Heeh, cocok. Mangga. Loro lara ning wong loro. Ya karek ndelok berat. Berat ora eh. Ora koyo wong kang loro ati masa aku awet wingi bengi nganti saiki ya jek pelu iki rak gelem lunga yen mangan ora doyo aki klisik kisah klisik sawengitan iso pengen meru Pak Warok eh. Kudu meru. Kudu meru. Muting. Ah. Ya. Nanda. Wah. Ini kita apa? Yo. Ya. Semoga Gendarum aja citro. Wis tak cawisi. Cawisi napa lho, Mas? Sapi telu. Tak kira cawisi kipas. Ya anggap aku ya apa. Kipas ora apa-apa no. Kipas ta, Mas? Ku tak tengok nangin. Udah. Mbak singa perang
basa. Penak to Mas, aku mung butuh, ora butuh apa-apa kok Mas. Nah terus, butuhku yo ngku mau tok kok. Wong ora butuh apa yo dadi drotok ngono to. Heeh, ngono tok wae. Oh, dandreke awakmu ki agek diblituki ngono ku ya wis gelem. Oh, alah. Nanging ya. Soso. Kunjung di Pateng Boro Rawu di Boro Sesepuh Bisa Sepuh Sugeng Bintara Bukit Sesuai di Lelenggahan Sinambing Tangan-tangan tebang-tebang campur sari saking Bondo Arum Bintar Kuriko Bukit Sagi Kerahapi Kejaran Kelau Juanya Kamu Nanti Aja Bini Konco-Konco Sinoman Endalu Matur nuwun sanget jenggiani setunggal tembang.